Lah terus manungsa sing tak omong iki ciptaan cip ya Le, dadine ora lahir. Nggih, Mas. Heeh. Sing diarani sangyang manon karo sangyang manung. Manon iki moko kosong, manu iki wis bentuk wujud manungsa sing nang alam rame iki mau, antarané lanang karo wedok. Dadine huwa nyipta lanang Adam nyeta wedok, dadine lanang wedok kangge Islam ing donya. Terus lambat laun, hmm. carme kakung putri bareng tumurune sing diarani Surya Candra Kartika Wiwando Bantala wahyu ya Le. Nggih. Hmm. karo kewan-kewan iki ciptaane dhisik, dadine manungsa karo kewan kuwi mau Coro umure tuwek pewanit. Rahayu mbak No. Rahayu. Sehat sih mbak. Sehat deh. Yo tekan ini, teko ini kape kan. Yo podo sehat yo. Ngapun tuh saat dari ini kalau sak kconcom pun ganggu dari panjenengan. Surah, surat, <laughs> <sika> gak ganggu. Bisa <laughs> e. jadi kewajiban yang baik untuk memper, memperluas torom nyebarne tentang ajaran Jawa gitu nih. Ya yes, bah, bersyukur. syukur. Kapan mm. kan wadah kita saking rencang-rencang kagem bano. Monggo, monggo, monggo. Kang Gus tunggal bano, niki nyuwun dijelaskan e, asal mulane jagat niki digelar bano. Hmm, Tama -tama kali uh, asal-usulé manungsa niku wiwit teng garwa ibu pasti lairaken ngantos menuju kematian niku pripun monggo njenengan dijelasaken, Mbakno. Iya, <laughs> pangaburane ya Le, iki Mbahno sing nyeritakne sik manungsa lumrah ya. E, ini ora lepas teko salah lan luput. Krono apa Mbahno nganti iso critane jagat sadurunge dumati kan ya wajar ya saya asli. Gih, gih, nah. Dinilai teko umure Mbahno sik pirang dino Tapi dengan perjalanan bahno menyatukan alam dan penciptanya, akhirnya kan iso nemokne diarani kitab pe Alam ya li kitab alam iki mau iso nggih ngrocehne tentang sadurunge jagat dumati. Ya enek to cerita sing diarani awang-awang uwung-uwung. Ya saka mulo bukane ya Le dhisik saurunge jagad dumadi mau sing kenek diarani awang-awang uwung-uwung sing ana tan liyane Adam dan Hawa. Adam kata suwung Hawa kuwi mengono Terus Adam huwu nyipto jagat sak isine. Lek jaman ki marojane ana telu le, papat jaman iki Lek alam telu. Alam sing angka Siji, alam dhuwur, alamé Sang Hyang Tunggal. Terus Sang Hyang Tunggal kuwi mau kanan kirine enek sing diarani Sang Hyang Manon Sang Hyang Manu. Nyipta jagat sak isine sing kenek dinarani jaman Jawa Dipo. Jaman Jawa Dipo enek verdine Jagat kang pembelajar iki kabeh ciptaaning Sun, wene wadah tukulaning Sun. di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun umat Islam ingsun kang nguripi pane panggonan ingsun ngebaki jagat jagatku jagat cilik jagat gedhe ingsun tanpo hambidake kuwi werdine Jawa Dipale dene sangyang tunggal nyipto, jagat sak isine dumadine siki diarani jagat iki surya condro kartika iwandha bantala dahana samudra maruta kuwi sing kenek diarani jagat la si isine durung enek menungsa le sik kewan tetuhan, ya wis komplit segarane gununge terus akhirnya, sang yang tunggal nyip, sing diarani Adam karo Hawa. Adam manggone nang alam madya gantang, Hawa alame nang alam ngisor sing dialani alam waging sir ya alam donya iki. Lha nah, terus sangyang tunggal ngongkon Sang Hyang manon karo manung konkon nguasani jagat sak isine. Sang Hyang manon karo manu, nyipto menungsa lanang antarané wedok kangge isen-isené ning Lah terus menungsa sing tak omongné iki ciptaan cip ya lho, dadiné ora lahir. Mm -mm. sing diarani sangyang manon karo sangyang manung manon iki kosong manu iki wis bentuk wujud manungsa sing nang alam rame iki mau antarané lanang karo wedok dadine huwa nyipta lanang adam nyeta wedok dadine lanang wedok kangge islam ing donya terus lambat laun hmm. carme kakung putri bareng tumurune sing diarani surya candra kartika wiwando bantala dahana samudra maruta wahyu ya le nggih hmm, hmm. dadine wis ana tetuwuhan karo kewan-kewan iki ciptane dhisik dadine manungsa karo kewan kuwi mau cara umure tuwek kewane le tuwek kewane Ya enek kewan sing menyerupai manusia sing diarani orang hutan. Terus kethek beruang kuwi kan menyamai manusia. Lah terus Sang Hyang Manon karo Sang Hyang Manu Adamowo nyipta lanang karo wedok kanggo islame dunya. Lambat laun careme Kagung putri bareng tumurune Mahakutara MHA. alim manunggalane ane Adam ane Hawa kutha kuwasane ingsun tunggal sawiji terus akhire kembung dad dadile lambat laun nganti iso kenggenan sifat dadi date bumi geni banyu angin wujudne sifat Terus akhirnya jadi nafsuni menungso. Terus selambat laun nanti enek tembung dan sifat afengal asma Jadi ini kan suwi-swi kan ngandung ya. Ye yeah, Ungsure ngandung. Cara mereka kakung putri, lek tanpa tumurunnya mahkudoromo, gak akan ngandung. Jadi jangkep 6 bulan, nganti 2 isobah. Jadi ini dat, kenggenan sifat di sini papat, dati bumi geni banyu angin, terus afengal 6 bulan isobah, Sa si jabang bayi nang alam kandungan, mau wis kenek diarani manunggaling, kamu lo Wollai wis bentuk raga karo sukma ya enek uripe. Datine nang alam kandungan iki menungso tapa wuda sinjang rambut suwene sangangulan 10 dina teka titiwancine terus golei kekuatan arepe mbukak lawang sonya luri bareng teka titiwancine brol lahir. termasuk wis wujud raga karo sukma Allah wujud ya aku kowe kuwi nggih nggih terus dijenenge asma jenenge ya mangkane enek kaitane manusia yang lahir pertama lek lair kuwi mau wedok jenenge ratu lek lair e lanang jenenge raja wi mulo asal mulo bukane nalika lair e menungso pertama Lha pokoro ratu haru rojoki mboh, jenengi seporo no sepori lek widok ikan ya ratu toh, lek ranang rojok. Mbah, hmm. hmm. nah ini diwastani urip ini kumbah, pripun, uh, nopo terus ke Manungsun ini urip dinyatakan urib bagaimana, hmm -hmm. nopo saat ga, gua garboni ibu, umur tiga ngulang ini ku mpun sampun urip Ya wis wis urip no wis Kambun kedunungan diarani dad kok. Inggih. Eh. Uh, yeah. Sing diarani dad iki ya urip iki maam. Lah uh. terus nganti sipat iki kanceng genani ini Dadi menungsa sing saiki sing paling penae sing kahanan nyata iki ya. Anane iso mujudne dad iki menungsa kan ya mangan tetuwuhan kuwi to le. Sing tukulan teko bumi iki maam. Wah lek ora mangan kuwi ora iso mujudne dad. Nggih. Terus niku Mbahno, eh hakikate asma terus urip kali Maha Suci niku napa Mbahno? Asma karuan jeneng ya. Nggih. Okay. Sing Maha Suci iki sing diarani dad ku terus sing diarani Maha Suci ya sing mlebu metu sing tak omongne Adam karo Hawa ku mau. mangane sing diarani wong Jawa manunggaling kawula Gusti iki ya kakung putri bareng tumurune Mahkota Rama MHA kan jelas ya manunggale ane adam ane hawa kutha kuwasaning sun tunggal sawiji mangane sing teko raga ipe ibu Mujudne raga raga ipe bapak Mujudne sukmo, sing dijikuk teko aluamah amarah Raga ibu mujudne raga supiyah mutmainah, raga ibu bapak sukmo sukma. Oh. ini raga harus sukmo lahir kan wis jelas ya, ramo kan? Yeah, yeah. raga karo sukmo Lah date nalika nang ngalang kandungan mulai jare mekakung putri bareng tumurun mahkota Rama ki menunjukkan dad, mm. dadi Tembung dadi. Nggih nggih. Yeah, yeah. Lek ora ana tumurune dad gak bakal dadi le. Terus niku Mbah uh, alam gaib kale alam batin niku sami napa mboten, Mbah? Alam gaib karo alam batin iki padha, sami nggih. Padha. Okay. Heeh. Mm. Kenyatane batin ya ora ketara, gaib ya ora ketara. Okay. Yes. <laughs> nggih, <laughs> nggih. Baane sami barang sing ora ketara diomongne menungso kuwi sing keneh diarani gaib. Li. Loleh aku kowe ki kene wis diarani Allah wujud. Yeah, yeah, right. Manggane wong sing podo pinter-pinter iki -pinter ngomongne Gusti Allah ki, Gusti Allah ki ora diarani anu ora gaib. Wis wujud. Wujud Allah wujud aku kowe kuwi mau. Sing gaib ki sing diarani dat sing nguripi mlele. sing gaib ya sing mlebu metu. Manungsa sak donya mlebu metu ki ngakoni enek wae. Nih, enak kan? Gitu. Tapi kenyataannya tidak bisa dipandang, tidak bisa diraba, ya. tidak bisa dipegang. Ya, gue lah, sing darah Bah, saat ini kan kuatnya, bah, tiang-tiang pelaku spiritual. Mm -hmm. kan bingung, madosi. Gusti Allah Iya sangking nah, goblok nah, ke uang ini. lek, terlalu bingung kemau. Nah, sekarang mbah, supados ini tiang-tiang, buatan bingung, terus kajengnya mengangkat Tuhan ini ku kedepri mbah. Buatan bingung untuk mbah. Saya ingin ini <laughs> le, ya, diskusi leh tentang ngomong negosiala. <laughs> walaupun harfiah <arpe laughs> sampai 24 jam ya, nggak akan, bagi... hmm. akan terjadi. Nggak akan terjadi. Mulai ini jelas dong, ini mbah Nus, no, uang sejati ini ngonok Jadi ini coba yang mempercayai suwung sejatinya ngono percaya enak e Tuhan Tuhan Gusti Allah Sang Yang Widi Allah Ini kan gugur jeneng dong Ya kaya itu, kitab kaya mau dirasa nih Ini surah bingung jani no ya. ini harus kuwi Ini saya ini kitab ada makna kuwi ya Kuwi oleh-oleh mulai pucuk jempolan sikil nganti rambut budan. Lek wis bodoh Mau cokwi loh ya Manggane kuwi kan wong milahing urip kembangé bono langgeng. Dadine wong ngurip nang alam donya iki kaya dene kembang. Manika warna rupane, manika warna ambune, manika warna bentuke kan. Manggane wong milahing urip kembangé bono langgeng, najang beta warna lan rupane cahyaku ngebai jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gedhe. Mm -hmm. sing diarani jagat cilik iki sing mlebu metu iki awake dhewe iki diarani jagat cilik lek jagat gedhe ku abar Gusti Allah iki lek sing nang jagad gedhe ngebaki jagat lek jagat cilik yo ngebaki jagate cilik awake dhewe iki mangkane tembunge tanpa hambedani wong lek wis ngomong ning wong antanane urip kan ora beda ya Le. Dadine wong urip kuwi sing diarani Gusti Allah wujud. Nggih, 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 nggih. Lah muni aksara ki dhisik lek awalane ora ana huruf anacara kok iso muni. Ora iso. Saiki ya tentang Jawa, Latin, Cina, Arab ku kan guru Piye jelek kan aksara ya terus digawe basa